Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Jamaah Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, setunggal hadis riwayatipun dari seorang sahabat bernama Abu Hurairah radhiyallahu anhu di dalam kitab Sahih Muslim. Rasulullah ingkang ngendika, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapapun orang yang keluar dari rumahipun dalam rangka mencari atau menempuh ilmu, maka niscaya Allah gampil-aken bagi orang itu untuk menuju ke dalam surga Allah. Maka niki Bapak Ibu, satu hadis untuk mengawali kita sedanten tentang niat kita, tentang hadirnya kita. Sonten sak menika kita semuanya dalam rangka mencari ilmu. Mugi-mugi dalam rangka mencari ilmu menika Allah paring akan kita kesempatan untuk dimasukkan ke dalam surga Firdaus A'la. Amin ya rabbal alamin. Niku ingkang pertama. Ingkang nomor kali, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika wonten hadisipun Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Wonten kitab Sahih Muslim. Wonten kitab Sahih Muslim. Ibu-ibu saged mirsani nggih tulisan iki? Jelas boten? Kirang jelas, kirang ageng nggih. Diageng nggih boten napa-napa. Nggih, diageng nggih boten napa-napa. Dados wonten setunggal hadis riwayatipun saking Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu wonten kitab Sahih Muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang langkung ngendika, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi. Siapapun seseorang yang berkumpul atau seseorang yang sami lenggah-lenggahan, maksudnya nembe kelompok-kelompokan fayaqrauna kitaballah, maka disibukkan di dalamnya membaca kitab Allah, membaca kitab Allah. Fayatadarasuna bainahum, atau disibukkan untuk mengkaji ilmu Allah atau mengkaji ilmu Rasulullah, mengkaji Islam. Ini kalau bahasa mudahnya adalah majelis ilmu atau majelis taklim. Maka Allah Subhanahu wa taala berikan 4 keutamaan. Illa nazalat alaihimus sakinah. Allah turunkan yang namanya sakinah. Yang kedua, wa ghasyiyatuhumur rahmah. Allah akan turunkan kerahmatan. Dan yang ketiga, wa hafathumul malaikah. Dan Allah akan kirimkan malaikat dan mengepakkan dengan sayap-sayapnya menaungi siapapun yang berada di dalam majelis ilmu. Dan yang terakhir, wa dzakarallahu fi man 'indah. Dan Allah akan menyebut nama panjenengan, asma panjenengan setunggal-setunggal di depan penduduk langit. Niki pembukaan dulu. Bahwasanya Rasulullah ngendika dalam hadis Abu Hurairah di kitab Sahih Muslim. Hadis menawi riwayatipun saking Bukhari ingkang sahih. Hadis menawi riwayatipun saking Muslim ingkang sahih. Seperti halnya niki. Siapapun orang yang berkumpul dan dia dalam kondisi sedang lenggah, seperti niki malam hari ini kita nembe berkumpul leres. Dan siapapun yang disibukkan dalam perkumpulannya membaca kitab Allah atau disibukkan dengan mengkaji ilmu Allah, mengkaji ilmu Rasulullah atau mengkaji agama kita mengkaji Islam atau yang disebut dengan majelis taklim. Sonten menika kita sekarang baru lenggah bermajelis ilmu leres sangat. Maka Bapak Ibu, Allah akan berikan 4 keutamaan. Yang pertama, Allah turunkan sakinah. Bapak Ibu pirsa apa naminipun sakinah?
Sakinah adalah ketenangan. Sakinah adalah ketenangan. Maka ini adalah dalil Bapak Ibu piyantun menawi lenggahan wonten majelis ilmu atau pengaosan, Allah akan jamin ketenangan dalam hatinya. Ibu-ibu, bapak-bapak menawi ngersakaken untuk kersa tenang dalam urusan dunia, pados rezeki, urusan mendidik anak, urusan memimpin rumah tangga, rumusipun setunggal kata-kata tindakan majelis ilmu atau pengawasan. Panjenengan ngersakaken ingin mendapatkan ketenangan dalam urusan akhirat, dalam kematian, alam kubur, dalam urusan hisab. Kuncinipun setunggal, pengawasan atau majelis ilmu. Mila beberapa saat ke depan Bapak Ibu, kita nembe pengawasan, kita dilupakan tentang sibuknya dunia. Pengawasan majelis ilmu kita diingatkan dengan usia, diingatkan dengan amal, dielingke kalih mati, dielingke kalih Allah. Mila pengawasan itu majelis yang memang dihadirkan sejuta ketenangan. Wonten pengawasan itu boten ketinggal. Piyantun sugih pundi, piyantun melarat pundi, boten ketinggal. Wonten pengawasan itu boten ketinggal. Piyantun kagungan pangkat, piyantun embia-embia, sedanten sami lenggah nginggil jogan. Mila kita sejenak Pak, dilupakan dalam perkara dunia, diingatkan untuk perkara akhirat. Maka pengajian itu identik dengan ketenangan. Mila jenengan nek ajeng kersa ketenangan, mang kata-kata tindakan pengaosan. Mila boten maido nggih, saking tenangi wong tindakan pengajian mesti rasane do ngantuk, nggih. Niku wajar boten? Wajar. Piyantun ngantuk pas pengaosan niku sae napa sae, Bu? Nggih sae. Wong pertanyaane geloro tok sae napa sae kok jawabe ora sae. Piyantun pengawasan niku menawi ngantuk, sae. Berarti piyantun pengawasan menawi sare pas pengajian niku sae napa sae? Sae banget. Kula niku angger ngisi pengajian nggih. Saya sebetulnya hari ini punya 2 jadwal, tapi yang maghrib saya liburkan demi teng mriki nggih. Memang saya kalau memang disuwun panggen sing dereng nate kula isi pasti kula selak-selakaken. Mila pengawasan niku memang identik dengan ketenangan. Saya kalau ngisi pengajian, enten jamaah kok saged lenggah, mojo, dopro, ngorok, seneng banget kula, nggih. Saged turu ngoten niku suweneng banget. Berarti tandanya, artinya Allah berikan ketenangan yang besar dalam hatinya. Niku sing pertama. Sing keloro mungkin neng omah ngetok-ngetoki ra tau iso turu, nggih. Dados panjenengan ketika ajeng kersa sare sumangga kersa, nggih. Mungkin nek rampung pengajian tak gugah, santai mawon, nggih. Napa mulai pengawasan bibar maghrib, panggene nyaman, liar-liar niku masyaallah, nggih. Mila benjang kan kula enten jadwal sepindah melih nggih. Bulan napa kula nggih boten ngertos. Pas jadwal kula ampun kesupen tindakan mriki sangu bantal guling kemul, nggih. Mboten napa-napa. Yang perlu mengki sarene tengah jam mriki disolati bareng-bareng, nggih. Ngoten. Maka niki dalam kebaikan mencari ilmu. Jenengan pirsa, piyantun niku wong Jawa enten ukara. Mas lungguh teng masjid, lungguh teng pengajian, kados lenggah wonten ngemperan swarga. Niku leres napa leres? Leres. Contonipun nggih, salat Jumat. Kula nek misal salat ngisi Jumat ngoten, nembe minggah mengucapkan membuka salam. Assalamualaikum. Jamaah niku langsung tek turu kabeh nggih. Masyaallah nggih. Jamaah niku turu kabeh. Tangine jeng napa? Tangine nek sampun iqomat. Dereng dangu kalomben nggih kula ngimami khutbah Jumat sampun iqomat enten jamaah teng pojokan niku tangi mak gregap nggih bar tangi langsung tiba gringgingen biatenku syukur kowe nggih. Mila niki dalil piyantun ketika menghadirkan dirinya ke majelis ilmu akan dijamin dengan ketenangan. Mila Bapak Ibu sedanten, pengawasan itu sebetulnya adalah salah satu sarana atau wasilah untuk melatih dari satu pelajaran yang besar, satu hikmah, satu manfaat yang hanya didapatkan teng jero pengajian tetapi tidak bisa jenengan dapatkan di luar pengajian. Menapa Bapak Ibu? Jenengan nek tindakan pengawasan iku nek dereng boten ilmu, boten paham ilmu agamanipun boten napa-napa.
Tapi dalam pengajian itu bisa mendapatkan satu manfaat yang besar. Menika adalah sabar. Piantun sabar teng pengawasan itu gampil boten? Boten gampil. Panjenengan pirsa, pengawasan niku adalah waktu yang paling terlama seseorang lenggah di dalamnya. Jenengan nek misal tidak pengawasan, sak jam niku dangu boten Pak? Suwe banget. Pengajian sak jam niku kesuwen Pak nggih. Pengajian niku 20 menit pun rampung kondur ngoten mawon nggih. Mboten sak dangu-dangu. Tetapi piantun lenggah setunggal jam teng pengawasan, raosipun dangu nggih. Tapi nek piantun niku madhep TV, buka SCTV nonton Ikatan Cinta, mbok ajeng 2 jam toh. Mboten mungkin krasa dangu. Karena memang pengajian niku majelis kita dilatih untuk bersabar. Dan masjid itu adalah tempat yang paling terjauh dijangkau manusia. Jenengan pirsa piantun 6 niku nek tindakan teng pantai, teng gunung, ajeng 2 dina 3 dina, mboten kesel, mboten sayah. Orang rasane kesel. Ning nek gandeng adzan salat subuh, alah preketek ra nek sing mangkat niku nggih. Maka pengajian itu adalah salah satu syarat kita diminta untuk melatih kesabaran. Mila itulah kenapa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pernah ngendika dalam hadisipun Aisyah radhiyallahu taala anha di kitab Bukhari Muslim. Alaikum minal a'mali matutikun. Hai manusia, beramallah kalian semampumu. Beramallah kalian semampumu. Fa innallaha la yamallu hatta tamallu. Karena sesungguhnya Allah adalah zat yang tidak pernah merasa bosan, yang tidak sama dengan manusia yang selalu mudah merasa bosan. Fa inna ahabbal a'mal ilallahi azza wa jalla adwamuha wa in qalla. Karena sungguhnya amal yang paling Allah cintai adalah amal yang berjalan terus-menerus. Terus-menerus wa in qalla, meskipun amal menika ingkang langkung sekedhik. Bapak Ibu, niki adalah perintah saking Nabi. Kaidah dalam berbuat kebaikan, amal apik. Ngamal niku sak mampune jenengan kemawon. Jadi boten sah ngoyo-ngoyo. Karena Allah niku zat sing boten tepang bosen. Tapi nek menungso niku mesti gampang bosen. Sesungguhnya Allah niku mencintai amal sing sifatipun niku berjalan terus-menerus. Meskipun niku napa sekedhik. Mila beramal niku sak mampune mawon, boten sah ngoyo. Nggih. Ngamal niku boten sah ngoyo, sak mampune. Mas pengajian seminggu peng 5 ra kuat, sudah mawon seminggu peng pisan. Ora masalah. Sing penting jenengan berjalan terus-menerus. Niki nek basa gampile niku berjalan terus-menerus menapa? Istiqomah. Nek basa gampile meleh, wong Jawa ngarai ajeg. Nek gampil meleh Pak ngarai banyu mili. Terus banyu mili nggih. Wong nek duwe gawe jam 3 sampun sore, klenengane rampung ning tamune tetep teko, amplope nyemplung. Niku namine banyu mili. Mengko nek sampun adzan magrib, tamune wis rampung namine banyu buntet, nggih, benten. Maka niku disebut banyu mili. Mila amal niku sing penting melampah terus. Mas pengajian seminggu pisan tesih rekaos Mas. Nggih pun orang minggu pisan mboten napa-napa. Sing penting istiqomah. Mas pengajian 2 minggu pisan tesih rekaos. Nggih pun sesasi pisan mboten sadi ngoyo. Sing penting istiqomah seneng mawon. Mas pengajian sasi pisan rekoso. Nggih pun 3 sasi pisan ra masalah. Sing penting nyambung terus. Mas pengajian 3 sasi pisan tesih rekoso Mas. Nggih pun setahun pisan ya ora apa-apa. Kebiangeten bianget nggih. Tahun 2023 bengi niki ngaji melih tahun depan nggih. Innalillahi ngono jaluke surga nomor 1 karo Rasul. Ya Allah turumu kemiringan Bu nggih. Maka dalam beramal niku mboten kudu kata. Sing penting jenengan istiqomah. Mila Bapak Ibu, dalam beramal kebaikan itu mboten sah fokus kalih sekedhik utawi kathah. Misal pengajian wonten balai desa kampung dongeng nggih. Kampunge kula niku rodok-rodok ragu iki dongeng apa donggeng apa piye. Maka dongeng. Maka ingkang pengawasan niku nek sampun diundang ajeng sing dugi teng nggen balai desa piantun 500 nggih alhamdulillah ngoten mawon.
Ajeng diundang sampun beto surat, sampun beto grup WA sing dugi wong 5 nggih, innalillah ngoten mawon nggih. Dadi mboten sah fokus piyantun kathah utawi sekedhik. Sing penting jenengan niku tetep mengawali mawon istiqomah. Tapi niki nek pengajian teng kampung pun kathah lho niki. Niki nek tak hitung-hitung mbok sekitar 1200 enten niki nggih. Masyaallah enten. Mila ndek wau kula ngasep mlebet teng nggen gapura menika parkire tekan mriki nggih, masyaallah. Jebule wong tumbas mie ayam, ya Allah nggih. Mila ingkang naminipun beramal niku Bapak Ibu napa meneh bermajelis ilmu nggih. Yang paling pertama yang harus kita ketahui, yang penting panjenengan niku nek mencari ilmu nyaman mawon. Pengajian niku didamel nyaman. Soalnya nek sampun nyaman, mesti pengajian niku pripun? Tuman. Nggih. Nek sampun tuman, mboten sah diundang nakokke, kapan ya ngaji melih. Mila pengawasan niku didamel nyaman mawon. Nggih, pengawasan niku hawane didamel slow mawon. Panjenengan nek misal pengawasan kalih kula damel nyaman mawon. Lenggah sila kok kemeng sikile slonjor kene ora apa-apa, nggih. Mboten napa-napa. Nek slonjor tesih kirang sekeca turun senden ya ora apa-apa. Mboten napa-napa. Paling gertak batin tok omahe ngendi kae. Nggih. Mboten napa-napa. Panjenengan nek ajeng kersa lenggah silakan. Nek lenggah tesih kirang nyaman beto lincak sing dawa ya ora apa-apa. Sing penting panjenengan nyaman. Mas, lah pengajian jenengan dangu kok Mas. Jam 6 mulai, rampung jam 7 sak jam kesuwen. Pun digawe nyaman mawon, diloske mawon. Ngerti sak jam kesuwen. Pirsa jam 7 nembe rampung. Dianggap perkoso. Nggih pun teko jam 7 kurang 5. Ngono wae no, nggih. Lungguh diluk maknyuk, lah kok wis rampung, nggih. Tur pengajian niku sekeca lho, Bu. Pak, namung lenggah, guyu, hahihi, nggih. Mila sampun rampung medal seneke. Santai mawon, niki mengki insyaallah jabulane tengkleng nggih, insyaallah nggih. Ketinggali tengkleng, tapi niki dereng ketingali berarti dereng sias nggih. Insyaallah, mengki pengajian ngajeng tengkleng. Pokoknya nggo ora tengkleng nek seteko mangkat pengajian nggih. Insyaallah ngoten. Ampun ngoten nggih. Nggih pisan-pisan pengawasan kudu ngoten. Pisan-pisan pengawasan iku harus diramekke. Contoh nggih pengajian teng mriki, balai kampung. Nggih sepindah-sepindah ampun pengajian teng mriki terus. Ampun pengawasan tenggen masjid terus. Pisan-pisan iku pengawasannya tenggen pantai Baron ngoten nggih. Sewake bis ngoten sak kampung. Nggih. Teng mriko kan cedak, bis larang nggih mboten napa-napa, golek sing murah, numpak sepur kelinci, ngoten mawon nggih. Sing penting saged guyub mawon. Pengajian dugi teng mriko nggih, 10 menit, 20, 30 menit pengawasan bar niku jiblon. Kan nyeneng nggih, Bu. Tapi nek niki sida tenan ya aja lali ustate dijak nggih. Mriki sing usul malah dijak. Maka niki menjadi bentuk kebaikan untuk sami nguri-nguri budaya ingkang sae. Maka Bapak Ibu semua, jika Islam mengatakan kalimat sakinah, berarti sakinah itu bukti ketenangan yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala dalam majelis ilmu. Dan Allah berikan kerahmatan. Mila pengawasan niku panggene wong diparingi rahmat kalih Allah. Jane do ora patek cedak, dadi cedak. Jane sing sadurunge niku mboten patek tepang, dadi tepang. Sing jane niku mboten patek akur, dadi rada raket. Mila majelis ilmu niku identik dengan kerahmatan. Apalagi majelis ilmu di tempat-tempat kita niku nggih sangat menonjol sekali. Sampun rampung pengawasan, medal daharan. Itu kan bukti kerahmatan Allah. Jebule kondur angsal ilmu nggih angsal ingon. Memang beberapa masjid niku nek pengawasan bu diingoni. Niku saya nek kula ngomong. Neng perlu niku diumumke, bapak-bapak ampun dong liwet neng omah ngoten nggih. Yang perlu tidak antenggen masjid pengawasan niku sangune rantang nggih. Mulih kari dhewe, etok-etok resik-resik, ngoturane lebokke rantang, ora apa-apa nggih. Mila memang pengawasan itu majelis tempatnya kerahmatan. Kula nggih sering ngoten niku Bu Pak. Rampung pengawasan dihidangkan nasi, makan besar kali jamaah. Niku Masya Allah, bukti Allah berikan kerahmatan. Tur bola-bali niku ustad niku dadi serba ewoh. Soalnya pripun? Pas disuguhi daharan niku kabeh serba ewo Bu Pak. Soale makame teng ngajengan jamaah. Ame makem sithik jane ya luwe banget. Bareng dipangan kok enak ya Allah nggih. Ajeng dipangan kathah mengko dadi omongan batinan jabang bayi ustate ngrekesi ya Allah. Ngetok-ngetoki bojone ning omah orang liwet kan pekewo.
Mila kula nek dihidangkan kalih warga jamaah, maem nggih kula jaga, ampun kata-kata ya aja sithik-sithik pas mawon. Jaga perasaan sanese lan liyane. Jane ya siluwe. Ha ning ya piye meneh? Mangan karo dipencerengi ya. Masyaallah nggih. Biasa ngoten niku. Mila para panitia niku harus paham. Ustaz niku mesti jaga wibawa, jaga maeme mau ketok akeh-akeh. Pripun sing sae sing bener? Cukup jenengan bungkuske centelke mawon, nggih. Nah, nek ngoten niku insyaallah tersasar sekali. Kula kalau ben pernah ngisi Bu tenggen Sukoharjo Kota, pengajian gabungan sak desa niku 5 RT. Kuatah. Niku sampun dikabari, Ustaz niki mungkin insyaallah beleh kambing. Oke, siap. Kula saka omah wis ora madang. Cocok nggih. Nguisi sampun guayeng sak jam punjul rampung disugoi tengkleng tongseng sate. Enak kabeh Bu saestu. Kula ngrasake tongseng niku enak banget, tengkleng iki enak tenan. Mboten kok mergo luwe iki ora. Pancen masakane enak. Sampinge tongseng, tengkleng, oblok-oblok dong pohong, oseng-oseng, kabeh komplit. Nggih. Kan gandeng kula ya ustaz nggih. Maem kan ya ora entuk akeh-akeh ndak dadi omongan kan. Akhire kula mundhut ya sak patute. Aku wis paham. Alah, mengko pamitane ya nyentelke. Dadi kula maeme sithik wae. Maeme sithik. Gek enak banget tengkleng tongsenge wedhuse Pak, enak banget. Tenan Pak, mulai niku dicentelke. Wah, kula wis seneng, mulai bianter kae, wis luwe madeng tekan ngomah pikir kula karo bojo kula. Tak buka jebule sing dibungkuske oblok-oblok dong pohong. Ya Allah, ya Allah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun nggih. Ning ya ora apa-apa nggih. Mila niki termasuk bentuk bagaimana warga niku diberikan kerahmatan. Tapi dadi ustaz meskipun ewah ngoten niku nek kula mboten gagasan nggih. Ajeng diomongi ngene, diomongi ngono wis mboten gagas. Jenengan pirsa Bu, Ibnul Qayyim niku pernah mengatakan nggih, ridon nas goyatun la tudrok. Hidup niku nek pados senenge puase wong liya, senenge legawane menungso. Niku mboten enten telase. Tapi nek urip pados legawa seneng puas ridane Allah, itu enten enteke. Enteke menapa? Swarga. Mila nek urip niku gagas omongan wong niku mesti ra mungkin enek enteke. Apapun yang jenengan lakukan mesti dadi omongan wong liya, Bu, Pak. Jenengan pirsa, niki angka pinten? Angka 6. Nek disawang saka ngandhap niku 6, disawang saka dhuwur niku angka 9. Dadi napa sing jenengan anggap keleresan, tangga niku sok nganggepe klentu. Jenengan nganggepe klentu, tangga niku malah nganggepe kebenaran. Niku lah menungso. Mila dadi omongan niku wajar. Urip teng desa kalih teng kutha niku benten, Bu. Teng kutha niku sing kudu kandel dompete. Teng dusun niku sing kudu kandel rai ro kupinge. Nggih. Saestu. Apa-apa dadi omongan soalé. Jenengan teng dusun to, kula nggih teng dusun, wong kula niku asli wong Mojosongo. Kula niku teng kampung seperti jenengan. Nggih, persis. Kula lahir niku asli teng kampung. Kula mila apal. Omongan tangga niku nyet banter banget tok luwih pedhes saka sambel korek saestu nggih. Mriki sing obah tangga sing ceramah niku wajar. Jenengan melarat sugih dirasani. Misal jenengan melarat dadi omongan, jabang bayi wong kok melarat ya Allah, bojone ndablek ora gelem kerja. Salah dadi omongan. Jenengan hidup miskin, dodolan kain ning nggon sar klewer, dodolan beras ning nggon sar gede, dodolan buah ning sar legi. Nembe 3 tahun bathi jenengan kuatah omsete kueh banget Bu. Saged tumbas tanah, bangun omah, tumbas mobil-mobil anyar, Pajero Sport 4x4 sama dengan 16. Woi, dikirim gawa mobil tumpak notek saka dealer nggih. Tesih pastikan jenengan starter, laku dene jenengan sing ngegas, malah tanggane sing ngegas. Dadalae nggih. Dadi omongan. Lagi 3 tahun dodolan buah kok sugih men ya. Bojone ngeki omongan, "Alah paling duwe tuyul." Sangar nggih. Paling di babi ngepet. Bojone sing wedok ya mau kalah. Oh ya mula beneran, Pak. Angger bengi ra tok ketok ning pos rondo jebule jaga lilin to. Sangar nggih. Omongan. Jenengan bendinten pengajian, bendinten salat, taat karo Allah. Wong niku rame-rame ngomongi jenengan. Wong kok bendina gerjingkang jengking wae bathuk apa meh dicetlika. Salah. Jenengan bendina mendem, kiyu-kiyu, cam jitia, main judi, senengane zina, pokoke gawe rusuh ning nggon kampung. Tiba-tiba pengajian ning balai desa, dina Setu teko dhisik dhewe, ngarep dhewe nggawa buku semangat. Mulih karo dhewe resik-resik. Wong sak desa rame-rame ngrasani, wih biasane mendem lho,
kok teko pengajian yo apa gegek engko bengi ameh mati yo. Sangar nggih. Sangar. Omongane ngeri banget. Mila nek tangga ngrasani tangga niku wajar, Bu. Jangankan tangga ngrasani tangga. Ustadz wae ngisi pengajian kula bar iki mulai dirasani kok, nggih. Saestu, kula bar iki lak mulai mengko lak dirasani. Ya Allah, jebule ustadz sik enom ya. Jebule ustadz sik bagus banget ya. Tak kira wong Arab jebule ngger wong Mojosongo. Mila kula dewe pas mlebu kan ibu-ibu do nyebek kancane. Bu kes di bojurung ya, metapek mantu, nggih. Mila wong urip niku mungkin ucul saka awangane tangga, Pak. Mila jenengan nek pengen hidup supados bahagia, usia panjang, sehat selalu. Resepe gampil, namung kalih tok. Sing pertama kudu rai gedhek, sing loro kudu kuping buntet, nggih. Jenengan nek mireng omongane wong liya, dilebetke tenggen kuping, dilebetke wonten ati. Dadine mengko pikirane banter. Nggih, kerja melu disangga. Turu melu dipikir. Dolan ning nggon baron liyane cidon jenengan tenggen ngisor wit meneng tok. Pengajian koncone guyu, jenengan meneng pating jegadul tok. Masya Allah abote sanggane nggih. Suwe-suwe ndang lara. Suwe-suwe dadi penyakit niku mengke. Mila jenengan pirsa, jalarane wong lara niku jane menapa? Nggih bener panganan, faktor makanan, tapi hanya 10% tok. 90% faktor penyakit datang niku mergo napa? Pikiran. Kula biasa Bu ngisi teng rumah sakit, Dokter Un, nggih, kula pernah ngisi tenggen Muardi, pernah ngisi PKU Muhammadiyah, pernah ngisi. Sing dugi niku dokter-dokter senior sak direksine sak tekan ngisor-ngisore. Saya ngomong yen kalih para dokter, Pak Dokter kula jeng tanglet jalaran wong lara niku menapa? Nggih leres makman. Tapi kan 90% adalah pikiran. Contohnya nggih, jenengan pirsa, botol aqua niku bobote pinten kilo? Alah paling setengah kilo, mboten abot nggih. Nek jenengan angkat 2 menit boten jenengan selehke. Kira-kira niku abot boten? Enteng. Tapi nek botol aqua jenengan cekel 2 jam boten jenengan selehke. Pripun raosipun, Bu? Wong biangat. Napa meneh jenengan angkat 20 jam boten jenengan selehke. Iso potol tangan jenengan. Padahal botol aqua niku bobote boten nambah boten sudo. Ning kenapa iso rasane wabut? Amargine panjenengan angkat boten nate jenengan selehke. Urip iki nggih ngoten niku. Wong duwe masalah, nek ora kulino diselehke ndang jeblok. Nggih mila nek duwe masalah niku ndang dirampungke pindah urusan liyane. Ampun disangga terus-terusan. Mila wong lara niku jalarane menapa? Pikiran. Nyatane Bu Pak, wong edan nggih. Yang pirsa wong edan mangan aku urung jelaske dong guyu ngopo ya nggih. Wong edan niku mangan sampah. Ngombe banyu kran. Ra tau adus, ra tau kosokan, ra tau sikatan, sehat terus. Mboten enten berita tenggen koran Solo Pos, orang gila masuk dokter Muardi karena stroke ora ono. Nggih. Mboten enten orang gila masuk dokter Un karena asam urat diabetes, mboten enten. Rata-rata wong sing mlebu ning nggon rumah sakit niku malah wong sing waras, duwe utang ora lunas, nggih. Biasane Mila wong edan niku Masya Allah. Kenapa kok bisa sehat terus, Bu? Mergo pikirane niku losdol, gaspol tanpa rewel, nggih. Pikirane penak banget. Ngapunten, wong wedok edan teng pinggir dalan dimetengi wong lanang nasab. Niku mawon ajeng lahir, ora perlu bidan, ora perlu dokter, ora perlu USG, ora perlu kontraksi yo. Ngger ngedentok, ngger menggotok, maksrul metu dhewe. Niku wong wedok edan. Ning nek wong wedok niku mboten edan, Masya Allah, teng rumah sakit sik kontraksi sik lara. Tur wong edan niku penak, ora salat ra dosa, ora poso ra dosa, ora zakat ra dosa, ora pengajian ra dosa, ora nggo kathok kuntang-kuntungi ra dosa, nggih. Tur mele niku mati tanpa duwe hisab, jeger mak glundung langsung mlebu wonten swarga. Mila jenengan nek ajeng ngersakne swarga gampil. Ya aku urung jelaske lho, guyu nggih. Jenengan kiambak sing bales nggih, sing ngendika kula mboten ngomong. Mila wong urip niku nek pengen sehat usia panjang, terkadang kudu dadi wong edan kok saestu. Jenengan pirsa, kula niku wong bahagia banget. Ketok kan? Ketok. Mergo aku ki wong edan, nggih. Kula niku paling ra gagasan omongane tangga. Kuping kula niku wis tak cor nggawa semen, wis nggih. Iki ra mungkin ngrungokke omongane tangga. Kula niku uripe tenggen perumahan, Bu. Saniki pun urip dhewe nggih, sampun mboten kali wong tuwa wis bojo. Urip teng perumahan, tapi ya tetep diapit dusun. Teng perumahan niku lak omongane banter-banter, nggih.
Contohnya ngeten. Hujan. Anak kula niku angger udan, senengane njaluk udan-udan. Tapi kula nggak pernah ngelarang. Kenapa? Udan-udan niku sunnah Nabi. Nabi di hadisnya Anas bin Malik di kitab Sahih Muslim, dulu angger mirsani udan, copot kelambi, bareng mekaten udan-udan. Ditanya sama Anas bin Malik, beliau menjawab, fa innahu hadisu ahdin bi rabbih. Karena hujan itu adalah kebesaran Allah dan saya suka untuk menikmatinya. Mila jebule udan-udan niku adalah ibadah dan sunnah Nabi, Bu, Pak. Mila saniki pun pirsa ilmune nggih. Bulan depan kan musim hujan. Sampun ngertos ilmune, mila kendaraannya aja disangoni mantol. Nggih. Mungkin nek mulai kerja jam 5 sore udan terus biangan. Alhamdulillah, sunah-sunah. Trabas mawon digeradak, udan niku langsung tembus mawon. Insyaallah sesuk gletak jenengan, nggih. Lara insyaallah. Genah niku. Ya mboten terus ngoten juga konsepe. Nah, anak kula nek nyuwun udan-udan mboten pernah kula larang. Kenapa? Karena kula jaman cilik ya duwe masa lalu sing rada ra penak. Nembe udan-udan mbok kula niku mlayu nggo sapu yo. Mulih ra kowe. Nah, sakniki kula moh. Akhirnya anggar udan-udan anak kula niku tak medalke kabeh. Kula sak bojo kula. Dalan ngarep omah kula niku Bu, banyu niku megung buanter ngoten nggih. Kula copot kelambi neng nggon aspal, etok-etok renang karo anak-anak kula. Ceplek. Kan bahagia nggih. Tangga do mlirik saka pager karo jendela ngeten iki. Oh, tangga edan. Kula ya tak jawab, ya gem to karepku, ngopo gagas semane tangga, ra nempurke berase lho, nggih. Mila ampun gagas omongan tangga, ampun bagian niku dengan cara kita sendiri, Bu. Urip niku digawe penak slow mawon. Kuat dilakoni, ora kuat tinggal ngopi ngoten mawon. Duwe-duwe ya nggo madang sate, ra ndedit ya utang tanggane ngoten mawon penak banget nggih. Mila ampun rekoso-rekoso. Memang wong urip niku mesti duwe ujiane masing-masing, Bu. Enten wong diparingi rezeki akeh, tapi enten ujiane. Wong Allah niku maha adil seadil-adile nggih. Wong urip niku mesti diparingi takar ukur rezeki lan ujian dibalik rezekinya. Contohnya ngeten. Enten wong niku sing masyaallah nggih Bu Pak, sugih banget. Saking sugihe nggih, garuk-garuk gulu, metune ora bolot, metune duit, masyaallah nggih. Sugih banget. Tapi masyaallah, Allah paring ujian pripun? Ora duwe anak keturunan. Kata napa kathah? Wakeh. Tapi sugih banget. Tapi janten piyantun niku masyaallah Bu melarat ireng-ireng. Tapi ya anake wakih pating cerintil niku nggih. Ben taun meteng masyaallah. Nembe rabi 5 taun anake wis 8, masyaallah nggih. Ampun curiga riyen. Niku jenenge kembar siam nggih. Nembe rabi 5 taun anake wis 8. Ben taun meteng niku. Saking subure gampange meteng, saking gampange lahiran. Watuk mawon mak prucul, mak prucul, masyaallah nggih. Berarti pripun? Rezekine niku anak. Ning artane sekedhik. Nggih, anake kuatan ning duwite sithik. Kendaraane mung ngger Supra. Anake ning ngarep telon telu, sing mburi telon telu, numpak mentul-mentul entul, masyaallah. Tapi ujiane pripun? Duit. Ning rezekine anak. Kula rabi tahun 2019, nggih. Karena saya tinggal di Arab 10 tahun, nggih. Saya baru pulang dari Arab niku tahun 2020. Saya baru 3 tahun di Indonesia, belum lama. Maka kula niku rabi tesih mahasiswa S2, Bu. Belum rampung kuliah kula. Tesih nulis tesis. Sekolah kula nembe tesis tahun melih. Kula tak peksa rabi. Karena kula ngerti wong wedok aku banget pokoknya ngoten nggih. Nek ora tak rabi kula iso edan ngasek mati ketoke ngoten nggih. Mila tak rabi bismillah, pokoknya kudu rabi lo aku kudu nggih. Alhamdulillah rabi. Kalau ben rabi tahun 2019. Nah, dulu kala saya niku ketika rabi nggih ra duwe apa-apa, Bu. Jadi kula yakin mawon, bismillah Allah paring rezeki bismillah. Kula sowan kalih mbah kula, mbah saking ibu kula. Mbah kula niku wong Boyolali. Mbah kula niku maringi weling, le tak weling ya. Sesuk nek rabi golek bojo sing gampang ngeki anak. Anakmu kudu akeh. Lah pripun to, Mbah? Soale wong Jawa ki duwe ukara le, akeh anak akeh rezeki. Mila sampeyan duwe anak sing akeh le, bojomu kudu gampang meteng. Oh nggih, Mbah. Nek carane Mbah mbiyen le diuncali sarunge wis meteng le, masyaallah nggih. Memang itulah Bu, wong Jawa niku omongane leres, akeh anak akeh rezeki. Jadi setiap anak jedul niku mesti nggawa rezeki, kula yakin banget. Saestu.
Mila ampun wedi duwe anak kathah, niki kan artinya rezeki. Enten melih wong niku sing sugih banget masyaallah nggih, tapi uripe adoh saka bojone karo anak-anake. Kerjane teng kapal pesiar, teng pertambangan, ning duwite kathah. Nggih, bojone tenggen Solo mawon, tenggen sampean mawon telepon. Ayah, papa, celing 50 juta. Awake dhewe, papa, celing 50.000 ro padu, nggih. Beda. Rezekine duit, tapi ujiane pripun? Ora ketemu anak bojone. Tapi enten wong niku bendina ketemu anak bojone. Jam 4 wis mulai kerja, iso numpak ke anake bendi ning alun-alun, tuku telur gulung, tuku pentol. Ngoten niku. Tapi hartane segede. Ujiannya kan ngoten niku, Bu. Enten wong sing sugih banget, tapi ora ngerti ilmu agama. Ken wudu mawon tesih klentu. Tapi enten wong niku sing pinter ilmu agama, apal Quran, apal hadis, tapi mboten sugih. Tapi jenengan pirsa, jenenge duit rezeki niku mboten saged diundhamana, Bu. Kula teng Mojosongo duwe tangga sugih banget, Bu. Padahal pengangguran, tangi jam 09.00 udat-udut ngopi ngrasani tangga, sugih banget. Ra duwe kos-kosan, ra duwe kontrakan, ra duwe kios, ra duwe usaha, ra duwe karyawan, ra duwe bakulan. Sugih banget. Ya ora duwe babi ngepet, ora ngon tuyul, ora gunung kemungkus, ya ora makam Mbah Balaan, ya ora gunung Kawi. Sugih banget. Jenengan pirsa sugih mergo napa? Sugihe mergo sawahe kepayon dalan tol. Sugih tenan. Sangar. Zaman kula SMP, sawahe teng Sragen keterak dalan tol Solo Surabaya payon 3 miliar. Sing 2 miliar niku dienggo urip, sing 1 miliar tumbaske lemah tenggen Sragen. Tenggen Sragen, tenggen Klaten. 2 tahun wingi keterak dalan tol Solo Jogja payon 5 miliar. Masya Allah. Dari cerita ini saya berkacamata mengambil hikmah hidup. Jebule pengangguran nek ditelateni ya hasilnya lumayan nggih. Sing penting yakin mawon. Mila bapak-bapak niku nganggur mawon telateni bismillah Pak, yakin bismillah nggih. Rasa kerja. Insya Allah yakin bundase nggih. Lah nek niku penak lahir ceprot tinggalane sawahe pake. Lah mriki lahir ceprot tinggalane utange pake nggih. Mila rezeki niku mboten saged diundhamana, Pak. Rezeki sing jenenge sugih niku pripun to? Sugih niku nek enteke. Jenengan duwe kendaraan Nmax. Mas, aku duwe Nmax, aku sugih lho. Lho, tanggamu duwe Innova Ribbon. Mas, aku tuku Innova 400 juta, aku sugih lho. Lah jenengan mirsani mergi sampean niku wong tumpakne Alphard 1 miliar. Mas, aku duwe Alphard sugih lho, Mas. Teng Solo Baru sektor 1 wong tumpakne Ferrari 8 miliar. Mas, aku duwe Ferrari sugih lho, Mas. Teng Jakarta wong numpak helikopter. Wong numpak helikopter rumangsa sugih. Teng Italia wong punya pulau pribadi. Sugih niku ora nek enteke, Bu. Di atas langit masih ada langit. Di atas orang kaya masih ada Raffi Ahmad, santai mawon nggih. Mila sugih niku ora nek enteke. Mila urip niku ora kudu sugih, Bu. Sing penting berkah. Nggih. Urip niku ora kudu sugih. Sing penting akeh duwite ngoten mawon, nggih. Sing penting bersyukur. Timbangannya jenengan duwe gaji sesasi 3 juta selalu merasa kurang, mending duwe gaji sesasi 30 juta tapi selalu merasa bersyukur. Kuwi sing apik. Nggih. Mila sing apik ngoten niku, Bu. Syukur mawon. Lah nek iki ya omonganmu ra penak, Mas, nggih. Kuwi jenenge ra berbanding-bandingan. Mila rezeki niku ampun dibanding-bandingke. Saing-saingke, ya mesti kalah, nggih. Ampun. Jenenge wong niku kagungan rezeki kiambak-kiambak. Enek wong niku sing masyaallah nggih Bu Pak. Sugih banget tapi ra tau iso guyu. Mergo pikirane streng, gagas usahane pirang-pirang. Enten wong niku sing melarat, masyaallah melarate ra rame-ram. Ning ben jam 09.00 bengi nongkrong ning pos rondo, guyu muasek glundung-glundung tekan subuh. Nggih, enten. Enek wong niku sing sekolah dhuwur banget S1, S2, S3, S tuntung, S dawet, kabeh disekolahi. Tapi pada akhirnya kerja sak apa anane sing penting duwe gaji. Enek wong niku sing SD ra lulus, ning buka warung rame laris jian. Kula ndek pondok nggih teng Mojosongo, pondok kula kiambak. Enten jamaah kula niku donatur. Niku juragan buat ning sarep gede, Bu. Sugih banget padahal SMP ra lulus. Enek wong niku sing SMP pedhot sugih banget buka usaha laris tenan, Bu. Mila sekolah niku ra jamin sugih apa melarat. Mila nek pengen sugih, aja sekolah, nggih. Ora terus ngoten, nggih. Nek niku ya salah. Niki lanjut nggih.
Lanjut pinten menit? 1 menit nggih. Nah, maka niki dalil kajeng ngaten riyen. Baik, terus niki kita lanjutkan sebentar mawon. Yang ketiga, malaikat diturunkan oleh Allah menaungi dengan sayap-sayapnya. Niki dalil bahwasanya malaikat mengepakkan dengan sayapnya menaungi sinten kemawon ingkang lenggahan di majelis ilmu. Mas, berarti sekarang di atas kita ada malaikat enten. Kok mboten ketinggal nggak sih? Mboten ketinggal, nggih. Maka itu adalah satu kebaikan yang dihadirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana Allah menceritakan dan menjamin malaikat itu akan datang. Sehingga ini dalil, jika malaikat datang, maka menafikan daripada setan. Datangnya setan. Maka sebetulnya judul kula hari ini kan pintu setan, godaan pintu dari setan. Kula pengen bahas dari kalimat niki, cuma niki sampun wekdalipun mepet nggih, tapi tidak apa-apa, kita bahas sedikit mawon. Malaikat akan hadir di majelis ilmu. Artinya menafikan dari wujudnya setan di dalam majelis ilmu. Sehingga majelis ilmu munculnya malaikat identik dengan kalimat rahmat. Kalimat rahmat. Mila Bapak Ibu sedanten, kebaikan yang paling terbaik dari semua kebaikan salah satunya adalah duduknya seseorang di majelis ilmu pengawasan. Maka Rasulullah SAW pernah mengatakan, "Fala tazalu malaikatun tusalli ala ahadikum." Malaikat niku akan senantiasa mendoakan panjenengan selama jenengan lenggah di majelis ilmu. Allahumma gfir lahu warhamhu. Ya Allah, ampunilah Bapak Fulan. Ya Allah, rahmatilah Ibu Fulana. Ini doa malaikat kepada Allah selama sepanjang jenengan niku tindakan lenggah wonten pengawasan. Maka pengawasan niku adalah semua bentuk waktu yang terbaik dalam ketaatan kepada Allah. Kenapa? Contoh, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ngendika dalam hadis Abu Hurairah di kitab Sahih Muslim. Beliau ngendika, "Ala adullukum ala amalin yamhullahu bil khataya wa yarfa'u bid darajat." Hei manusia, maukah kalian saya tunjukkan sebuah amalan yang mampu meninggikan derajat pahala
dan mampu menggugurkan daripada dosa. Apa jawaban Rasulullah? Yang pertama, isbagul wudu alal makarih. Panjenengan menyempurnakan wudu di waktu-waktu yang jenengan benci. Yang kedua, wa kasratu al khuta ilal masajid. Memperbanyak langkah menuju ke masjid. Niku yang kedua. Yang ketiga, wantidarus sholat ila sholat. Menunggu satu sholat menuju ke dalam sholat yang lain. Sampun nggih, niki saya bahas dulu. Rasul mengatakan, amalan yang mampu meninggikan derajat dan pahala dan mampu menggugurkan daripada dosa. Yang pertama, wudu di waktu yang jenengan benci. Misal subuhan. Subuhan niku lah paling sekeca turu. Ora kok ketemu banyu anyep. Tapi jenengan tetap mau berjumpa kalih toyo, asrep-asrepan berwudu tindakan sholat. Maka jebule sholat subuh niku, amalan dari wudunya menambah pahala dan menggugurkan dosa. Nggih. Lantas yang kedua, memperbanyak langkah ke masjid. Mila bapak ibu mengkata-kata tidak anten masjid. Masjid jenengan caket, wis masjidnya wapik, mikir poenak, asinan wis kurang nopo nggih. Kurang tengklenge Mas, nggih insyaallah pekan depan nggih. OTW santai mawon nggih. Piantun mriki kan kula krungu-krungu niku nek sedekah babagan sedekah nomor sitok jos tenan. Kula krungu-krungu critane sampai masjid niku wau sing kula salat niku dibangun sewengi lho, ngalah-ngalahi lara jonggrang lho niku nggih. Sangar tenan kok nggih. Mila niki dalil memperbanyak langkah ke masjid niku kebaikan Bu, menggugurkan dosa dan menambah pahala. Mas, berarti anggar kula tidak anteng masjid, pahala kula tambah Mas. Enggih. Dosa kula gogrok Mas, enggih. Sejauh langkah jenengan. Semakin jauh Bu, Pak, pahala tambah kata. Semakin kata langkai, gogrok dosanya tambah wakeh. Mas, berarti nek masjid kula mriki, omah kula pojokan mriku Mas, tambah Mas pahala kula. Enggih no. Gogrok dosa kula Mas, enggih. Sejarak sebanyak langkah jenengan. Lah Mas, aku pengen tambahan pahala tambah kathah, gogroknya gini tambah gede niku nek umpama mlakune tak mubeng sik angsal. Boleh. Misal masjid jenengan mriki, omahe mriku. Ampun mriku langsung ngetan riyin. Ngetan terus ngaler tembus sapen toh, nggih, sapen terus ngiri nggih, mundhut flyover Palur nganan, ngalor nika nggih, grompol batu jamus nguanan nggih, tembuse mriku mungkin Bejen terus bali mriki insyaallah pahala jenengan kathah, gogorokan dosane nggih luar biasa, sing terjelas nomor 3 lempoh nggih insyaallah. Tapi nek kersa monggo, tapi saya enggak menyarankan nggih, enggak menyarankan. Mas, lah aku tidakan mriki beto sepeda motor Mas. Angsal pahala mboten. Betopit ontel Mas, tetep angsal. Ning cara ngitungnya aku ora ngerti. Mbah gas-gasan bayar mak wer apa piye? Apa sak genjetan kentole aku ora ngerti. Sing cetha jenengan tetep diparingi pahala. Ning piye-piyene aku ora ngerti mang pitakon kali Allah kemawon nggih. Kula mboten ngertos jawabanipun. Ah, mila niku sing nomor kalih, memperbanyak langkah ke masjid. Sing nomor 3 yaitu menunggu satu waktu sholat ke waktu sholat yang lain. Misal pengawasan ba'dal maghrib. Rampung maghriban, bablas pengajian, terus isya. Salat niku gabung, diisi diantaranya niku dengan pengawasan. Mila kula nek ditangkleti jawaban, Mas, salat napa pengajian sing paling sae kiambak niku wancine njeneng napa? Nek kula jawab Bapak Ibu, bar maghrib paling jos dhewe. Sampun wudu, salat jamaah, langkah kaki jenengan, salat wajibe, salat sunahe, dzikire, pengajiane, salat isyae, kondure keh bianget. Mas, berarti pengajian bar isya niku mboten sae, Mas. Sedanten wekdal niku sae. Ajeng bar subuh sae, bar isya ya sae. Semua waktu boleh dan baik. Tapi nek ngomongke sing paling terbaik di antara dua waktu salat, bar isya niku nggih sae. Apik meneh bar isya bablas tekan subuh, nggih. Sae niku. Mila jadwal kula kedua masih ada sekali lagi kan kita pundhut bar isya mawon nggih. Bablas tekan subuh ngalah-ngalahi wayangan nggih. Monggo. Nek kersa monggo ning aku tak pamit jam 09.30 mulih wae nggih. Enak men pengajian tekan subuh. Potol sikile kuwi ya nggih. Maka niki dalil bahwasanya Rasul menjadikan kalimat kebaikan itu dari satu waktu sholat menuju sholat yang lain. Makanya majelis ilmu itu jadi dengan malaikat, Bu Pak. Mila rasane iki penak banget. Rasane ini wanteng banget. Dan Allah akan menyebut nama panjenengan. Kae Paijo mau diumumke ning ngarep penduduk langit. Kae Paijo mau lungguh pojokan deprok ngorok. Ah ngoten niku nggih. Niki ya ketoke ra ngono sih, nggih aku ora ngerti nggih. Maka niki dalil
Kedatangannya malaikat akan mengusir dari wujudnya setan. Kenapa? Karena setan itu datang dengan gangguan. Niki mulai materi nggih, saya bahas. Dewa terus mukadimah nggih. Nah, milo setan niku menghadirkan banyak sekali gangguan. Contohnya ngaten Bu. Saya bahas nggih, niki terakhir di hadisnya Abu Hurairah di Bukhari Muslim. Inna syaitan idza sami'a ta'dzin. Setan niku nek mireng swara adzan. Nabi mawon adzan nggih. Yafiru hatta lahu durat la yasma'u ta'dzin. Dia akan lari tunggang langgang kabur, melayu saka masjid sambil terkentut-kentut. Jadi setan niki Bukhari Muslim muttafaq alaihi, hadis sahih. Setan niku nek mireng adzan mesti melayu karo ngentut. Ning ngentute aku ora mudeng. Bebet aku ora mudeng nggih. Soalnya aku ora kancane setan, nggih ora ngerti. Mila hati-hati nek jenengan kagungan tangga angger swara adzan muni mesti lenggane ngentut. Gek-gek niku nggih. Gek-gek ora setan, Pak. Nggih. Mila setan niku nek mireng swara adzan mesti melayu. Dan dia mengentut-ngentut. Mila dalil setan niku teng masjid enten mboten ada ganggu manusia. Hatta budiyat takdin sampai nek rampung adzan mereka akan masuk kembali. Wa idza suwiba nek sampun masuk mireng suara iqomat taswib Allahu Akbar nggih yafirul lahu durat dia akan berlari tunggang langgang sampai dia berkentut-kentut. Mila setan iku wedi karo adzan karo iqomat. Mila nek enten wong kerasukan nggih jenengan ra iso maca ayat kursi ra iso ngerti maca ayat-ayat ruqyah adani mawon. Mengko nek jenengan rampung adzan deleng iqomati insyaallah nggih tak iqomati. Maka niki dalil setan niku bakal lari ketika mireng suara iqomat, lari. Sampun kalau selesai suara iqomat dikumandangkan hatta dakhalu, setan niku akan masuk kedua kalinya mengganggu orang yang sedang sholat. Hatta yakulu liman kana yusolli, sampai setan akan membisik-bisiki siapapun yang sedang sholat. Ya fulan neng samping kupinge. Jadi nembe sholat digoda diganggu karo setan. Ya fulan udkur kada wa kada. Hei fulan, hei bapak, hei mas, hei mbak, eleng-elingen iku, eleng-elingen iki. Nggih, hatta yakur mimma la yansa. Sampai dhek niku kelingan apa sing dadi lali. Hatta yadillu rajulu kam la yadri kam shalah. Sampai mengko nek dhek disibuke kon ngeling-eling kabeh bahan atau apapun hal, dia akan lupa salat wis pinten rakaat. Serang ngerti niki, Bu. Fal yasjud sajadataini. Maka nek sampun lupa rakaate pinten jenengan harus sujud sahwi. Harus. Mila kerjaane setan niku napa? Kon ngeling-eling. Jenengan salat niku Bu kon ngeling-eling. Allahu Akbar. Nembe Allahu Akbar plek maca doa istiftah langsung. Mau kunci kendaraanku neng ndi yo? Tangane langsung mudhun. Ora ono iki. Samping ora ono iki. Kendaraane jebule ning jaba to, langsung mlayu jebule ilang. Kan ngeri, Pak, nggih. Mila wong niku angger kondisi salat mesti dielingno setan kabeh, Bu. Masak tempe mau dintas apa urung? Kelingan joan. Mau tak entas durung yo. Kelingan kabeh. Mila jenengan angger kelangan barang, salat to lak ketemu insyaallah. Bapak tanggal 1 gajian, tanggal 2 kok duite wis ra ono ning nggon omah. Mang salat Allahu Akbar. Ning ndi yo? Oh iya ding tak nggo blonjo ning Indogrosel to. Ya Allah nggih. Mila lak kelingan jenengan mengke. Wong blonjo ndedit niku nggih jane sehakikatnya sebenarnya niku ora duweni duit lho. Karena duit niku ngger moro mampir tok. Tanggal 1, Assalamualaikum, tanggal 2, Waalaikumsalam. Ngoten niku nggih. Saestu. Napa meneh wong urip duwe utang. Beberapa wong niku lebone keh banget, Bu. Gajine sebulan kerja 8 juta. Pancen kuatah ning lebon mobil, lebon omah, lebon kendaraan nek ditotal 7.600.000. Masyaallah nggih. Niki nek kula ngomong apik banget. Niki wong duwe utang model ngeten niki niku termasuk bentuk ketaatan kepada Allah. Kenapa? Kan turane 400.000 dienggo sasi. Sehingga dhek kudu ngirit mendina poso Daud. Malah apik niki nggih. Malah sae. Mila jenenge wong niku nek utang niku nggih sae-sae mawon. Tapi jangan sampai jenengan menyempitkan hidup panjenengan kiambak nggih. Maka niki dalil Bapak Ibu santen, setan niku nggodha manungsa pada setiap salatnya. Mila wong niku nek salat niku lali sujud sahwi, nggih wajar mboten? Wajar. Dan orang lupa niku wajar mboten, Bu, Pak? Wajar. Nabi sampai mengkhususkan di hadisnya Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu di Bukhari Muslim.
Man nasiya fa'akala nasiyan. Siapapun orang yang puasa dan dia lupa nek dhek poso, nggih, lantas dia makan atau minum, fal yutimma saumahu. Maka lanjutkanlah puasanya, ojo dibatalke. Fa innallaha at'amahu wa saqahu. Karena sejatinya Allah niku memberi jenengan rezeki makan dan rezeki minum. Bu, Pak, ini dalil. Nek jenengan siam Ramadan, apa siam apa wae, angger kesupen kok dahar ngunjuk, mboten sah dibatalke. Ning niki angger kesupen lho nggih, ora disengaja lali. Kula dhewe angger poso Ramadan, kula ndonga kula karo Allah sitok, ya Allah lalekno kula nggih. Mila angger Ramadan niku mesti lali meskipun pisan mesti ana. Dan niki mboten batal, Bu, mboten. Mila ibu-ibu nek teng dalem bapak niku siam, kok kesupen dahar, ampun diceblek sik, mesakne. Ben dahar nek perlu sing kata, ngasih glegeken ngunjuk nek perlu ngasih udut sik. Bus, nembe ceblek, Pak, siam lho. Oh iya istri solehah pangerten banget. Ngoten. Ora kok nembe maem pedes banget, nggih, maem jangan tumpang pedes banget. Terus lambene ngowo-ngowo ceblek, Pak poso lho, mesakne urung ngombe, mengko malah mokah tenan. Nggih. Mesakne kepedesen, mergo mangan jangan tumpang pedes. Ini wong Jawa niku masyaallah kreatif nggih. Menika mat niki kita selesaikan mawon, insyaallah kita lanjutkan nggih di pertemuan yang akan datang. Nanti insyaallah kita sambung lagi di pertemuan yang akan datang, masih tinggal sepindah meleh. Mungkin nanti kita ambil waktu antara maghrib atau isya, kita sampaikan kepada panitia. Pun jika semenit kita akhirkan, enten pertanyaan tidak ada, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.